lapangan pemirsa ya. Nek joglo berhubung ora nek panase iup adem ngono. Adem panas pemirsa. Dadi ki mang tak kon ngeterno Mas Andi. Soale tak tinggal mulai sedelok njupuk ember karo piring tinggo ngentas sego soale mau mae gak nggo ember kaboten nek genjong pemirsa. Dadi ya wis mok ngetokno sak-sak tok. Pak tasem ning kursi wi dicentelno wi. Nun. Ah iya dolanan banyu iki mesti. Dalane recek iki lho wi. Apik ya, kan duwe dolanan apik. Senenganem lak ngono. Wis kurang diluk. Ngene sapa, Pak? Kono sawah yang nggon Mbak Ni. Ande ngene Mbak Ni. Kono. Mbak Ni ngadu. Ande mayu sunah wi. Sing kowe sing ambek Mbak anu sing enek kancing wedhus kuwi. Lah ya aku rak mau ande mayu sunah lak bener ya. Apa ndung mayu? Lah jere Mbak Ni. Sawah iya, sawahe Mbak Ni kono kuwi. Oh gak Mbak Ni Pak sing kandeng wedhus, Mbak Indri. Siapane Mak Deni ngedos bojone. Oh, Mak Deni. Lah ya ora aku muni ande mayu sunah jere moga. Dia aja dolanan banyu. Recek lunyu suker. Astagfirullahaladzim. Dados Kramas. Mungkin awak panas. Astagfirullah. Dados Kramas ning kipan. Malah ngelu kok. Duwi. Pakai enak ae leh wi kalem ki. Pinter. Astaga. Warane sapa? Warane sapa? Warane. Ki lho tasem dadi centelna. Rupam piring kuwi. Kok iso kemang wis dhuwur pro. Ayo atus sik. Lah kok wis dhuwur, Bro? Mae kuwi kok preyo. Imang duwi dikon salat sik ki ya muni mae wis salat pugung ngono. Ya terpaksa mae kono mae prei libur ngono. Wis muga-muga ya ndekne ya pemirsa. Soale engko nek ndekne mundak nyarutang. Dadine ben mau tak kon adus Kramas ben resik engko lagi mesisan salat dhuhure kaya ngono. Wis pemirsa ya. Seperti biasa iki mang gawe nek panas jadine mau setengah hari tak WP. Besok dilanjut lagi. Mang pake balik neh. Ape macul pemirsa. Jadi langsung dibuntoni bolongane ben banyune nglupuk. Diwalik pemirsa, diwalik neh. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ya tandure apik meneh pemirsa ya banyune udane dadi ben tambah berkah barokah lancar pemirsa ya wis iki mak arep istirahat dulu kok nek wis istirahat beraktivitas seperti biasa tapi nganu pemirsa apa kuwi nek prei rasane walah nek weteng luworu apa nek gak ngono sirah ki rasane cemut-cemut. Anak sing padha ora pemirsa nek prei kaya ngono. Ki make walah lumayan. Dek bengi iki ngomelu tak pikir ki ora ape prei pemirsa. Jadi ya aku meso melok sahur seperti biasa bar salat subuh delalah ki antara jam nek setengah 6 ya jam 6 pemirsa ya. Kuwi terus duwe budal sekolah. Delalah ki mae kok lho gak kerasa pemirsa mau weteng lorong ngono tok tak pikirkan yo biasane kan ora iki yo mak apa yo pemirsa mae cerita iku mau yo nun sewu
Tak pikir ki ngeflek biasa keputihan kaya ngono. Delalah pas tak buka kuwi kok prei. Dadine ya mau ki sekitar jam piro? Jam 8 nek gak setengah 8 pemirsa. Dadi ya wis daripada make ngono mang ya tak batalo sisan. Dadi mau duwi wis ngerti pemirsa. Muga-muga ndeke gak ya. Wis pemirsa kaya ngono mae tak istirahat dulu. Banyak ya. Yo. Ora panas. Ini pide. Wah, tiga pesta. Kasih. Tiga pesta. Pulang mendung wis diintas. Bae wis diintas. Saged, Pak. Saged. Ketingale saged to. Nggih. Alon-alon. Iso. Nggih. Saged ketingale. Nggih. Bakar rasa, Mbah. Yo, kan wong sawit. Hah? Munggah. Munggah kempus-kempus. Jadi mae masak sambal tempe pemirsa karo ngoseng lumbu lompong ijo pemirsa. Tuh balure wis entek. Kok karek nyolok sego. Segone yo entek pemirsa. Wis kaya ngene. Jadi berhubung tempe pemirsa. Dinggo bontot soalnya yo magrib kan ning kono dadi masake dadak. Mau pake balur. Wis entek. Iki karo ngoseng lumbu. Ayo. Sak bontotane Mas Andi. Dadi iki
bumbu pemirsa. Sambal tempe ya pemirsa, lipet-lipet ya wis rampung. Karen dekek. Nah, iki mau mae ngiras-ngiris mesisan pemirsa. Lojo. Nggo masak sesuk. Buka, sahur. Tapi kuwi pemirsa yo. Iki mae sedikit cerita. Wika ono. Wi. Awakmu lapo? Ya wis. Nah. Iki delalah mae kuwi pemirsa. Bapake mulai. Mae prei. Dadine posone mae mokel. Karek kudu winira iki melok mokel pemirsa dadi meneng. Rambutnya digebekne. Kuwi iki engko sore digone lho soare kuwi. Lagek tek. Resik ora. Resik kok. Delok kumang sing korengan iki. Iya, delok. Ora iki. Kok emang nek goreng? Ora. Nah, iku mau. Oh, gak koreng kok. Keterusan sing wis. Iya, mulane tak sing resik. Wis tang turu. Disiram.